Wah, JGN. Oh, jingan. Aja lesu. Pak JGN kan riyen to. Pak lesu ki apa? Ora kok nyari duit 100 lah. Wong sing bodho jenenge nandang diceluk jiman. Ayo. Kok nyari duit 100 lah cukup. Ayo. Ayo diteri. Ani oh iya iya. Ya tak tahu sore muni calak jelek yo. Jelek seru toh. Ayo. Boleh. Tandanya kasih kuat deh. Oh, aduhnya ada 100 so kuat. Mobilnya rezeki. Awas yo. Rizki. Ayo. Panas. Apa? Kowe ini jeglek. Jeglek iki kuncine nyendang karo bedhug. Sing nyendang kaya 50, sing bedhug kaya 50, kok mesti jelek. Oh iya, aku bodoh. Ya. Sing nyendang kaya 50, sing bedhug kaya 50 mesti muni. Kowe turu tak. Gini. Nah, ya, saya Ya. Ayo, ini. Parian sih, diselani sih, nak bagi digeleng. Parian, ayo. Anu neno. Iwet, soko Mbak Fahmi, ayo. Iya. Parian sih. Ayo, Mbak Fahmi, anu neno. Wet luwing Neng nang pinggir sawah. kemanten kali sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma amin. Ayo, jajare, Mbak Suci. Ada neno, ayo. Tuku santen, nek gareng, moto duitan. Yo ora to. Amin. Kuwi patuhi belku kok, ayo. Yo, Sik, Dini, yo Din. Ada neno. Ya. Ngapunten Mas, konfirmasi nih Bu Sartini. Bu, Sik. Padha banget. Bu Samini. Nah, makanya gua konfirmasi nih. Ya, wis. Ngapunten nggih Bu. Nggih. Yo, sapa? Nah, balikan. Sinau nari. Ning kutha Blora. Nek kutha Blora. Bu Samini. Bener. Mugi panjang yuswa. Amin. Yo lebar. Ayo. Pakai lestari. Dar, nyanyi dar. Juga kerikil. Versi ini juga apa Mas? Juga apa? Kerikil. Budak ulang. Syukur. Wah, tak bilani. Bacar sini marian ngono kuwi, senengane udah diselan-selani. Oh, Mas Gar ini ora kali ya Bacar ya. Ora. Dari juga parian. Juga kerikil. Ayo, juga Rubah, baru. Konsep. Aku bayu. Bisa lali ya. Ayo, jiko bawang. Bawang tamu itu. Lamnya tak. Juga kerikil. Jiko kerikil. Rubah, Oh ya, terus. coba kendil. Saiki mayang. Aku. Rapi di gendela. Tetap. Bagus. Ayo Mbak Elisa, ayo. Ayo. Mangan sego. Mangan
Konyol. Mangan kok ditonyol. Nggih, konyol gareng iki. Iya. Terus Ibu Samini Pak Supriyanto sak keluarga. Nggih. Pinaringan panjang yuswa rezeki, pinaringan lancar sak laminya. amin. Iya, ngono kuwi. Aku serasa ngomong. Ya ampun, ora iso ngomong to. Ya Allah, kok bisa api nek ora iso ngomong. Aku ora kenal apa varian dhewe. Varian barang miring. Coba kayak apa Mas Gareng varian kayak apa coba? Cici wet, Wah, cilik terus kan. Ciwet. Belum gede. Terus Aku mau duet-duet saiki. jare pengen jengleng itu urusannya kendang karo beduk. Lah yo, Ayo wes, ayo, iki jengleng. Rano, yo. Yo, Rizky. Mana sudah Jadi kita sampai Rizky. Ya. dadi Apa nih? jenenge. Walah. Dari jengleng iki kok. Iya. Bariki. Ayo. Yo Dita. Bariki siap deh. Ah, Misowa yo. Yo. Epo bapak. Kita kembali. Ya, alhamdulillah. Kok dipun wae. jologi. Lagi seket-seket bapak, ora gede-gede. Lah wis waktune entek bang salah kok jebule. Wah, mafia dihapusi kiri pasar. Ah, matur nuwun, kula itu bebungah oleh Aku, itu bukan aku. ya aja nesu to. Kowe itu kowe aku ora kayak ya. Iki enek loro. Oh, ayo. Di mana ini. Nah, dine. Iki saking Giri Manis Purwosari Bluro. Kono. Enek loro. Nggih. Siji tinggi Bu Bayu, Mas Juli. Ayo. Sing siji nggo Mas Bayu. Mas Gareng saking panitia. Kabeh ku rezeki Saya mau digo Bu Bayu karo Pak Bayu. kita tak kayak bapake Bayu. Gua tak kirim ke Panom Purwoto. Wong tua gini lo aku sih. Ayo, itu ada digawa Mbak Elisa lho. Jadi piala lho. Aduh, ya digosok betul jime. Kok nek digosok Mas Gareng balik lho yo. Balik. Wes lagame. Oleh karena di 100. Ya Mbak di sini. Cedera wong ayu rumah kau cedera penyakit. Ya. Joget halus. Ya. Thank you.
lampu ini gitu. Aku mongso ora diajeni. Iya toh. Aku ki nadano ngene iki gedhe tuwa seni yo. Rumah siapa? Mungkin iki joget kendaraane di kowe timbangane ning kene topo pirang mendingan tak usaha dhewe. Apa? Pokoknya Jones, bukan dengan apa yang kaya dijogeti penak. Joget iki penape diblokke terus kok. Ayo ganti lho, mumpung enek lampune apik lho, mainane. Kaya ning nggon room 1 2 3. Astagfirullah. Ayo. Aku bertindak, aku ora tau kok. Aku langsung kok. Bergilir ini juga. Betul. Ya, lanjut. Ya. Terima kasih, aku nunggu wis diaturke tapi dulu.